lek enten umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menintis cinta dateng Allah, lek niku wau kula paringi ilmune secara umum kalian secara ingkang dirahasiakan dateng Allah sing tasih hidup. Lah niki napa enten seseorang yang meniti cinta kepada Zatullah, ada daya tarik ke makam-makam para waliullah. Nggih niku leres, bener niku. Krana napa? Sami-sami sebelumnya Wahdatul Wujud menika pun terbang duluan untuk mengenal Zatullah. Monggo anak turunane menika sing wingking-wingking enten daya tarike ten makam para waliullah niku wau. Terkadang kita salah persepsi. Oh, aku diimpeni nang makame waliullah iku pati dikek keris. Oh, aku diimpeni nang waliullah makam iku ana dhuwit sak koper, ana emas sak koper, kate dikekno aku. Niku salah persepsi panjenengan. Mboten sesungguhnya andekan panjenengan diparingi isara ngoten melalui mimpi atau melalui sadar total niku mung isara. Emas niku apa? Masjid dadiya masjid panjenengan. Dadiya kaya aku ahli kubur. Niku masjid niku napa? Rumah Allah. Berarti panjenengan lek mangke dikepanggi ngoten niku pun berangen napa-napa dikono barang mas mboten, dikono keris mboten, ahli kubur mboten ngubuk, mboten damel keris, mboten damel senjata. Lek kepingin emas nggih mriko ten niaga tumbas tentu kene. Nyoto niku beto yatra asal sampean. Lek sampean di kuburan kono ya blaen. Sampai cokoti lamuk ya mboten enten insyaallah ngoten. Nggih. Dadose panjenengan iki wau napa kok enten daya tarik ke makam para wali-wali Allah? Gini ku wau intine panjenengan ten mriku sowan sampean mung titip donga krana tempat niku tempat ijabah. Gak usah njaluk nang para ahli kubur niku mboten. Sampeyan Al-Fatihah mawon sampeyan didateng Allah oleh Allah maringi semerap panjenengan diparingi kepanggih Wahdatul Wujud waline Allah sing sak temenane. Mboten sanjang napa-napa sampai disarengi tok maca selawat apa sing sampeyan waca. Sampai dibarengi tok mangke saged sampeyan kados waliullah niku. Napa waliullah niku wau prilakune semasa hidupnya saged panjenengan kados ngoten menika. Menawi enten wali lindune kepanggih sampean wali lindu-lindune nggih boten semerap kula. Kelebihanipun panjenengan sampai dipari beberapa bertemu para waliullah niku wau. Napa ingkang datuwa kajeng diparingaken dhateng panjenengan niku haipun datuwa menika. Termasuk lek kabeh nggih istimewa sampean saged membina, membimbing menjadi seorang waliullah jamaahipun panjenengan. Saged nambani wis ngoten-ngoten menika inti niki sedanten niku lek panjenengan dikepanggi enten daya tarik makam waliullah niku krana beliau sebelumnya terbang duluan untuk mengenal Zatullah. Dadi panjenengan diarahkan mriku pun dipikiraken sing aneh-aneh pun dipikiraken sing yo napa-napa cukup panjenengan Al-Fatihah mangke saged dibarokai ahli kubur meniku sampean intine ten mriku dikengken madosi perilaku sehidupnya ahli kubur niki wau sampean dikengken nyonto. Lek ancene seneng sedekah nggih sampean nggih sedekah. Tapi lek panjenengan pun disemerapi perilakune ahli kubur seneng sedekah, mboten sampean lampahi sedekah otomatis panjenengan mung sekedar saged nambani tiyang. Nggih, umume dadi dukun, walaupun berkedok kiai, walaupun berkedok nopo. Nah niku mboten sedanten menika mboten dados ingkang utama. Sing ingkang utama panjenengan menjadi saksi para wali-wali Allah Wahdatul Wujud. Wali-wali Allah niki sebelumnya panjenengan nglampahi mereka sudah mengenal dahuluan. Nah niku nggih pun dirumangsani yok napa-napa. Nah niku pun jelas napa ingkang ditakletaken malih Mas Said. Pun cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.